membahagiakan. Lah kula rencana anu badhe buka Bang Detail nang yoga-yoga niku. Iya lah tanpa aku tanpa jaminanku ben remuk koyo ngono. Kae anu kae soko kae. Oh nate to. Iya. Ya matur suwun dene sak kejaba Waranggana panjenenganmu ya meniti karir juga berpendidikan setidaknya S1 itu wis hebat banget lho. Alhamdulillah. Ya, jadi wong belajar, wong kuliah, wong sekolahnya ora kudu oleh penggayaan sing kadang ora menjadi tujuane. Senajan kowe wong perbankan ning bidangmu ning kesenian to. Nggih, Pak. Jadi diluruskan dikuatne ning seni. Aja gampang kena gudok. Mboten, Pak. Mergo ning seni ketoke kaya halus-halus ngene lho. Ning rasane panas. Dadi bojone seniman iki lek dodone ra kandel gampang cemburunan. Kuwi mek geger rek sini. Pengalaman kabeh sih. Lho ora, mulang aku nyandi-nyandi iki ibumu mesti tak jak iki perlune piye? Takon kriti iki lho, nyambut gawe tenang lho. Ngono. Iya. Kula nyonton jenengan to, Pak. Lurus. Lurus to. Ya niku kan tiange lak suwae. Iya, alhamdulillah. Makane kula nyonton. Kayak sijine kae. Napa, Pak? Lho. Ya namamu, jenengmu sapa? Kenalkan. Perkenalan. Nggih, Pak Bu, tepangaken nami kula Anifatul. Ah, ya. Dari Ngantru Tulungagung. jenjang pernikahan? Dereng, Pak. Lho. Sik legan yo. Kita asik no. Waduh, syukur. Di rombongan padha ngomongno, aneh iki sik legan. Aja sing ngepek liyane aku dhewe. Wong tak diomongne lurus lho. Ngepek iki dasare dadi seniman, dadi rombongan ngono lho. Ora kok ngepek sing neko-neko. Lah nggih. Mireng-mireng teng mriki kok jenengan kathah rencange to, Pak? Lho, kene iki kancaku akeh ya Pak Keong, Kang Tir, gitu. Terus termasuk Pak Yadi. Ini mboten napa-napa, yang penting tidak pasal 411. Apa kuwi 411? Selingkuh. Bar judi nek kok delep ning 411 ya pasare. Lah jenengan nate napa mboten to, Pak? Iya, iya. Mboten napa-napa lho, Pak. Lho, kok mbusek aku ora. Aku film selingkuh lah nek karo awakmu tok. Masa lu. Lah wong film nih. Oh, ora usah, Mbak. Enggak usah. Wae masamu kayak golek bojo ki kowe golek sing bagus apa sing Ya sing bagus, ya sing sugih barang lho, Pak. alah, yo kudu dari hati. Wong seneng iki saka rasa. Ya ndak sugih ngono, Pak, penting tanggung jawab. Iya. Tanggung jawab ki nyukupi apane umpamane? Ya kebutuhan skincare, wedak, jajan. Tak cukupi lek ngono ya. Itu Pak Yud. Jadi aku ndak butuh wong sugih ya lho. Nek ndak butuh wong bagus ya. Ya butuh, Pak. Tapi lek mau anak sing elek tapi sugih ndak apa-apa, Pak. Bahkan bisa dirubah. Oh iya, wajah bisa dirubah. Jadi wong bagus itu nomor 2, kanggemu wong sing tanggung jawab ngono ya. Nggih. Ya, syukur. Lah selingkuh iki pasale apa, Nduk? 411. Hukumane? Jenengan pengen nyobi to, Pak? Lho, ndak aku mek takok hukumane 9 bulan. selingkuh kena pasal 411 hukumannya 9 bulan. Oke. Ya lah kowe sangan sasi ya. Kok ngono to, Pak? Ya ngono. Jenengan mboten kelingan putu teng griya to, Pak? Ya kelingan, ning rumah saku kene iki wong tua iki kan, wong iki semakin tua. Nggih. Badan utawa awak iki ragane tua iki ndak krasa. Ngene iki aku cedhek awakmu, rumah saku aku isih jajaramu ngono. Ya bari ngono bari nak golekne kaca piye ya. Wah, hukumannya sangat sasi. Terus dendane? Mboten dereng wonten, Pak. Lah dendane ndek nek kena. Lah dinyatakan nek selingkuh utawa dikatakan nek kuwi selingkuh iki apa? Kriteriane wong selingkuh iki piye kan? Harus ada bukti hubungan suami istri, Pak. Berarti kudu enek ketok hubungan suami istri. Oke. Lah lek mbuktekne hubungan suami istri iki piye? Ya ada CCTV terus
ada saksi orang yang melihat. Jadi pas nglakoni ngono kuwi ketok no. Ketok, ya mlebu ngono, Pak. Lek ndak ngono ya ora. Ya lek ngono ora tak gone ngene tak ajak ning sawah ben ndak ketok. Lah kok nyapa ning sawah, Pak? Alami. Keroken. Malah demen tau keroken. Enggak, bosmu enggak. Bos. Aku kan lumayan. Enggak batekan. 303 411. Geleng-geleng kalau Mbak Riri. Dan narkoba apa tuh? Narkoba. Mungkin tak sinau mulai, Pak. Ya, judi, narkoba, itu perlu disinau. Ya, ya semoga awakmu sebagai waranggono dengan jenjang pendidikan yang tinggi, sok ya umpama oleh penggayaan dadi jaksa, hakim, kena ya muni ya. Saged, Pak. Dadi apa kan pengacara iso ya? Saged. Ya. Aku duwe kanca iki arep gigiran karo sing itu, kuwi dadi pengacarane iki lho. Teng mriki mboten, Pak. Ya kanca ya aneh no. Kudu gureh karo wong omah. Iya. Ya, tembang sing penak dhisik. Ya. Ya. Aturake tembang sing penak. Nggih kula bareng, Mas. Khusus kagem ninilan kaki kemanten. Ya. Mas Yoga karo Mbak Dewi muga-muga jujuran tentrem kali sing sambil ngono ya. Ya, tembange nganggo Asmarandono ya. Asmarandono. Belok barang. Nggih. Kekarone wong akrami. Nah. Oh. Iya, berarti anik yo. Kuwi berarti pinter omong nek tibane iki ya. Lah calon pengacara lek lagi ngomong piye to, Pak? Iya, iya. Enggak patut. Ketoke meneng. Ketoke meneng ngono omong nyowo aja. Iki wong iki wah tenan iki. Wes. Aku tak pilih diam ya timbang ngomong iki. Ya. Kabar, Bek. Durasi mangkleng. Ya. Pak Ete ndablur iki ndelok. Oh. Kersake tembange sarung jagung ya tak wenehi langsung. Wah, suara. Lek kowe golek bojo mau tuntutanmu kan akeh, kudu skincare, bedak, nyukupi kebutuhanmu. Ingat bahwa golek jodoh iki dudu bondo, dudu apa. Kuwi lho, rungono. Lah terus lek pas luwe pripun to, Pak? Luwe yo mangan. Lek ndak enek bondone. Pak dari Berarti ora kena ya wong mangan tresno ndak kena ya. Nggih mboten. Cinta itu ndak kena dipangan. Harus seimbang, Pak. Iya iya iya. Cintane ndak kena, wonge kena, Pak. Cintane ndak kena ning wonge kena dipangan ngono wis delok. Iya. Napa, Pak? Oh iya ya wis terusnya kok. Iki tembangi tak aturke kanca-kancaku dulu-dulu sing dole kene termasuk Pak Ke, ya Pak Yadi. Ya. Pak Yani Lirhuk. Aku duwe dulur ning kene Kang Lirhuk pang simpangane kono. Hoi. Tas duwe gawe ndak ngundang gitu, Pak.
Lumen akan itu. Rusok betok. Iya. Itu lek mendem rusok itu. Mendem barang Bapak jenengan, Pak. Iya, ya kadang kala kan yo enek ngono walaupun dadi larangan agama lan negara ning wis dadi rahasia umum, kadang-kadang minum ki enek ngono lho. Iya. Lupa pisan Radur noneneno kena pisan nenono yen gampang luwe manut Mas Hendro. Gawan. neno Tan kena leboke sarung jagung. Barani, Pak. Iya. Nek jenengan ngomong tak kira lek suwi jenengan iki. Duwe cangkem kok ndak ngomong. Aku ngomong ki awakmu nembakmu ndak apa-apa ngono lho. Dadi disambi kaya ngono lho Ring. Ku ndene iso sore pas nyambut gawe yo nyambi kok tinggal mangan opak. Iya. Kula jane kula pikir-pikir jenengan iki kok gendeng to, Pak. Kok aneh lho sinden gendeng di dalam iki banjir. Mboten kalih manut ngoten niku kula kalih mikir wong ngomong-ngomong dhewe, sahur-sahur dhewe, guyu dhewe, nangis dhewe. Gendeng. Lha aku gendeng ora mek aku lha aku lek aku gendeng kok kowe melu aku. Berarti kowe dhewe yo sloyo nemen ngono lho. Berarti ya gone. Ya gone. Kowe iki Oh, enggak ada. aku menjalin siji karo awakmu Rin. Pripun? Ojo cemburuan. Yang lalu, Mboten, Pak. yang lalu biarlah berlalu. Lah nggih. Napa to niku? Ya kowe karo bojomu, lek bojomu duwe masa lalu ngono lho. Walah mboten kersane. Allah. Ya. Ya. Tangkeno. Tangkeno di numbas arepmu. Sarung jagung.
akeh pangundut menen, Nduk.